Coba kalau tak takon. Sampan besok teng akhirat niku kepingin abot napa mboten timbangane? Ageta. Nen? Sing abot niku sing apa? Sing elek napa sing apik? Kepingin napa mboten? Sampan niku kepingin duwe timbangan abot niku lho. Kula tak takon. Kira-kira lelakon kula kali sampean niku teman-teman wis akeh napa mboten sing apik? Dek. Lah sakniki kok sampean njaluk timbangane sing apik abot. Napa penjaluk sampean kaya ngeten niku rada waras napa ora gak patek waras? Nen? Jadi tetap mawon diakoni nok jerone ati ni enggih ya Allah panjen kula niku kata dosa kata lepat ya Allah tapi tetap manah kula niku ya Allah kepingin besok timbangan saya kula niku abot gini apa mboten liwat nopo cuma liwat siji tok sing api akhlake. Sampeyan ngwai kanca rokok, piro regane rokok? Gini apa mboten? Sampeyan neraktir kanca teh, tapi oleh sampeyan neraktir akhlake apik, kok tumbasaken wedang nggih. Monggo, muga-muga anu lho. Akhlak sampeyan sing sae niki pinten-pinten puluh tikel tinimbang teh niku aduh. Pun balik malih. Sampeyan besok niku kepingin Gusti Allah napa kepingin swarga? Milih pundi? Ya. Kepethuk Gusti Allah karo swarga tok. Loh. Mergo besok teng akhirat niku enten loro, enten wong mlebu swarga gak oleh Gusti Allah. Ana uang niku oleh Gusti Allah tentu oleh swarga. Saman milih pundi? Kan? Milih pundi? Sugane mara tuwa karo anake mara tuwa. Ayo milih pundi? Kan? Sampan dihormat, dimulyakno, dirampat-rampat karo bakal mara tuwa. Diwai mangan enak-enak tapi anak si anak moro bakal moro tua gak dilung-lung no milih pun disampaikan nah hitung-hitungan matematika entek saja ini kalau kali sama ini sembahyangmu piro zuhur ping piro ping satus ganjarannya oleh piro ganjarannya oleh swarga 200 tahun entek 200 tahun entek tapi kenyataannya wong swarga ini cuman metu sangka swarga barokah napa kepingin sak lawase duwe iman lho wong kafir nggih ngeten niku oleh diselawasno sak suwe-suwene ana ing neraka merga sak lawase napa duwe ati kafir gak iman menyang Gusti Allah pun kari siji sak niki kepingin melebu swarga oleh kenikmatan swarga terus kepingin sak lawase mek wis ngono kepingin kepanggih Gusti Allah kepanggih Gusti Allah niku mboten hasil mek ing dalem oleh ibadah mboten netepi tata krama artinya oleh sembahyang niku napa cuma melo aturan zahir syariat tok pokoke sah pokoke cukup rukune syarate ngeten tok mboten ditingkatno tata kramae zahiran wa batinan zahire yak napa Kanjeng Nabi niku salat nata batin menyang Gusti Allah niku yak napa mek uwong niku kaya ngeten senajan mlebu swarga besok gak bakal kepanggih karo Gusti Allah. Hati-hatilah. Pun ya napa kira-kira?
Akhlak saya niku angel napa mboten? Nen? Oleh angel niku mergo napa? Nen? Siji tok dhisik. Mergo atine gak jembar. Nomor loro mergo napa? Mergo atine mboten tuman ndelok wong niku luwih mulya tinimbang awake. Nomor telu niku mergo napa? Mergo gak tuman njaluk barokah karo wong liya. Niki asale niku. Makane mek ditakokno pokoknya tata krama niku napa? Cuma siji tok, syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dilok wong liya luweh mulya tinimbang awake, dilok awake luweh ina tinimbang wong liya. Niku sing pokok. Gitu. Lah nek gawane wong torekot dhewe, dilok wong sing luweh tuwa dihormat dimulyakno nggih ya Allah. Langkung kathah mriku ibadah tinimbang kula ya Allah. Dilok wong sing arek sing luweh enom diwelasi disayang nggih ya Allah. Kathah kula dosane tinimbang lare niku ya Allah. Sampai ndelok wong sing gak duwe iman ya ndonga menyang Gusti Allah nggih ya Allah. Sakniki niku dereng iman dhateng panjenengan ya Allah. Mbok menawi mangke badhe pejah inget dhateng panjenengan ya Allah. Nggih sak mangke kula Islam mukmin ya Allah. Lah menawi kula besok bakal madhep dhateng panjenengan mboten buta iman ya Allah. Mboten semerap kula ya Allah. Ayo gumedhi ya. Niki lho. Dasare wong kudu duwe akhlak sing sae. Lah mek pun ngendhos pundi tawadhu, rendah diri. Rendah diri niku dos pundi dibagi kalih, ana rendah diri cilik, ana rendah diri gedhe. Nggih, tawadhuul asghar wa tawadhuul akbar. Rendah cilik, rendah cilik ini kenapa rendah diri cilik niku pokoke dhisikno wong liya ngurmat karo wong li ya monggo-monggo sampean kriyen monggo-monggo pun tak kula mangke mawon selalu mendahulukan orang lain nggih napa mboten ngurmat. Tapi nek wong niku gadah rendah diri sing gedhe, ndelok sinten mawon uang-uang sing iman dhateng Gusti Allah dijaluki barokah. Digawe wasilah, ya Allah, barokah tangga kula ya Allah. Nate sampean kali kula ngeten. Nen? Mboten nate, paling ujug-ujug ya Allah, barokahipun Rasulullah. Nggih. Barokai para sahabat, barokai para wali-wali, barokai Sunan Ngampel, barokai niki-niki-niki sing munjuk-munjuk di barok dijaluki barokah. Coba sampean nate njaluk barokai Pak Taimin. Nate. Nate njaluk barokai tangga sebelah tukang becak sampean. Hati-hati lho. Ngerti? Ing mongko dawuhipun ba'dul arifin lau kusyifa ngeta ghita'u nuril mu'min al-ashi la utiya. Lamun Allah Ta'ala iku mbuka nure wong mukmin sing duwe dosa ya duwe iman ya wong iman tapi duwe dosa nure dibuka karo Gusti Allah kula kali sampean iku bakal tunduk saking agunge nure wong mukmin. Banyak apa kira-kira kita jadi wong sae akhlake niku napa
kudu ndelok wong liya luwih mulya tinimbang awake dhewe. Ndelok awake dhewe luwih ina tinimbang wong liya. Nggih ta? Lah mek pun ngeten sampean ngrasa butuh karo sinten mawon secara zahir utawi secara batin, sampean buktekno napa sinten mawon sampean jaluki barokah, sampean gawe wasilah dhateng ngersanipun Allah. Mek pun sampean koyok ngeten insyaallah pinaringan jembar. Tandane jembar niku napa? Raine padang. Tandane raine padang tembus teng jerone niku gampang mesem karo wong niku. Gampang disi disi mboten enten rasa merengut-merengut niku sae tangge. Nah, mesem niku lho, kok tak pingin takon. Saman kepingin elek napa kepingin ganteng? Ngen? Kanca wedok niku takokno ae. Kepingin ayu napa kepingin elek? Nah, kira-kira mek mesem niku tambah elek napa tambah ganteng? Ngen? Tambah sae. Ngira apa? Lah sakniki mesem niku abot napa mboten? Padane lambene teko black wae. Cek angele mesem niku. Napa malih urusan napa? Urusan assalamualaikum niku lho, durung assalamualaikum ya mesem mau dhisik. Dina apa mboten? Coba sampean mesem. Yo ganteng ngono lho, cak. Pun nggih, pun.